Lah iki poso wanawan nek mangan tamtem-tamtem. Aku ora poso. Lah kok iso ngono? Lah aku lho lali gak niat poso. Wong jere guruku niat poso iki kanggo sedina tok kok, gak ya? Ya kowe kon edah kon dhewe kok iso ngono kuwi. Sik, jajal pikiran nek poso lali niate wis sah ora. Yo rasa wong niat ki rukun kok. Ya to. Timbangane wetengku lesu, gak diitung poso, luang aku mangan. Ora ngono. Menurut Imam Syafi'i kuwi, nek kowe lali karo niat, kuwi aku tetep ngekres sampai waktu maghrib. Imam Syafi'i sapa? Wong jare guruku ngono kok. Alah, omong karo kowe padha omong karo watu. Wis, ayo genahne ngene pengurus ae. Sik-sik to, aja ngono kowe gak ngsakno aku kowe iki. Ya ora ngono, iki demi kemaslahatan. Alah, gak usah ngono, aku sih tak poso. Oh, ndak bisa demi kemaslahatan iki. Ayo. Masalah gerak ini ganggu urusan tas aku turu. Ayo. Reno. Wes tah loro wek. Ramene ngalah-alahan cap pondok putri. Jane ngerti pura, aku iki lagi ibadah lho. Ibadah apa? Lah aku ae. Ngumpul nang ngiler ibadah. Kupengmu krungu ora? Diomong wong tuwa mah cengengesan iki karepmu dhewe. Ya penggian batang kok ngono jare omong ibadah. Ijane bedo eling ora? Ana dalil ngene. Naumu sok imin ibadatun, mosok lali. Ya jelas eling to, tapi kan gak ngono to, Mat. Lho, kok malah ngece. Turune wong poso iki direken ibadah, mulane kuwi. Sedina full iki tak nggih ibadah terus. Aja nyepelekno awakmu yo. Lah, alah. Lah lambemu klimis sih. Bar modal e. Ngaku wae. Yo, piye ya? Iya. Lah mari aku lali gak niat poso e. Yo mending aku mangan. Kok iso ra niat iki lho? Nek bengi ora tarweh. Mesthi ora tarweh malammu iki. Sik to. Hubungane niat poso karo traweh ki apa? Aja dipadak-padak ngene to, Mat. Ya mesti enek. Mergo nek bar traweh mbayang mesti ngajak jamaah niat poso. Gak tarweh ta, Pak? Peh, genah. Mesti ora tarweh pecah iki. Lah yo, cah ora genah. Mesti nuduh sing ora-ora. Aku ndek bengi iki yo traweh. Tapi ijen. Lah nyapa gak jamaah? Yo piye ya? Aku ndek bengi iki bar buka kuareken terus keturon terus gak digugah karo iki. Kayak gak salahku wo. Ora digugah apa? Wong mangap mangap ning pojokan. Wes, wes. Terus piye, Mam? Yo pas aku ngelilir bengi jam 10 kae. Pas cacat tadarusan kae aku sholat dhewe ning kotaan. Jane yo sholat tarawih, Om. Yo sholat, Mat. Tapi berhubung aku ngantuk, nek aku sholat yo cepet-cepet. Oh, cah gemblung. Wes, ayo ning kantore timbangane salah paham konsultasi ning kakange kae. Piye apike? Waalaikumsalam. Oh iya, ganggu. Kang. Oh selamat baik. Mat, dalam Mat. Enak apa Mat? Ingatkan lo kan. Lari kali ini lo dia mau udah gemerah piyambak. Lainnya apa? Ingatkan lo kan. Dia mau pas kulo berdiri nyebutan kelas niku.
menangi imam niki man modal. Lah tirasi niki lali dereng niat. Ya ngono to, Mam. Nggih, Kang. Res. Lah kok lali ra niat ki piye, Mam? Awakmu opo gak melok salat tarawih? Ya nek mau terusane niku kula tangati niki nggih, tarawih. Tapi mengparet izin mboten jamaah kali Mbak Yai. Terus aku terusnya cepet-cepet terus lali mboten niat. Mboten ya ceritane. Astagfirullahaladzim. Pripun malih kan kilap. Kilap kok merokak. Wis rame lo jamaah tarweh. Ora niat poso malah modal poso pisan. Nggih, Kang. Nek wae pun kok sajari masalah niat niku ya tetep wajib ngeker teko wektu maghrib, tapi percaya ngengel. Oh, ngono kae ceritane. Nah, pas SD niku terus gurune kula niku nek menawi mboten niat posone kan mboten sah to, Kang. Lah, niki kesempatan kula manfaataken ya timbangane kula poso tapi mboten dihitung poso lan utangi kula keluwen kan luwe HP kula maem. Ya kaya ngoten kan. Rungono wi, bener kan? Bener mudi wi. Pucah nanti tatanan belas iki. Sik. Awakmu iso ngarani kudu ngeker teko magrib iki dasare kok ndi ya? Diterang lu kuwi aturane. Nggih, Pak. Iya bener. Kuwi miturut dawuh Imam Syafi'i. Tapi awakmu ora ibarat sing kondi. Sumpah nih, Kang. Alah, bodoh ae iki, Pak. Wis ngene. Saiki jebol kitabku ning dhuwur kae. Ayo selamat dicipok. Ning dhuwur kono, Mbak. Niku lak kitab to, Kang? Ngunci to. Ngawur ae. Ora ono hubungane karo masalah iki. Iki kita bikin rangai mantap-mantap. Mantap-mantap pil kan. Gus kape. Wes saiki posone dihapiri sih. Ayo selamat dicoba bawa kita pe. Iya. Yeah. Niki kan kita pe. Oh iya, matur suwun, Mat. Wes, saya kita wacane. Awakmu sing ngrungokne. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Falaunawa. Mongko lamun niat sapa wong. Awwala lailatin ing dalem kawitane wengi. Min Ramadhana saking wulan Ramadhan. Sauma jami'ahu ing poso sak wulan Ramadan. Pripun lam yakfi mongko ora nyukupi apa nawa. Li ghairil yaumi kedue liyane dina al awali kang awal. Kola dawuh sapa sayyikhuna guru kita. Tegesipun Imam Syafi'i. Lah pripun dawuhipun? Lakin yang bagi tetapine sayukjo. Apa zalika mengkono-mengkono niat ing dalem kawitane dina kono wau. Liah sula supaya bisa hasil. Lahu ketuwe wong apa saumul yaumi poso sedina. Alladzi nasi'a kang lali sapa wong an niyata ing niat fihi ing dalem yaum ingga malikin munggohe Imam Malik. Mudeng poro, Mam? Dereng, Kang. Nah, dadi ngene. Dadi umpama enek wong niat poso ing dalem kawitane wulan Ramadan. Engkang niat poso nekolo wau
dipun niati arep nglakoni poso sesasi mukut. Mongko niat posone kala wau sampun nyekapi. Tegese sah. Lah nek tapi menawi niat posone kala wau ing dalem sak liyane kawitane wulan Ramadan, mongko niate kala wau dereng saged nyekapi. Tegese mboten sah. Imam Syafi'i dawuhaken dawuhipun Imam Malik. Gurunipun Imam Syafi'i. Dadi sayukjo ngelampahi niat kados mekaten. Kangge njagani sak wanci-wanci bilih kita niki kesupen ngelampahi niat. Tegesipun dereng niat. Paham ya? Nggih, Kang. Mang, mergo awakmu ora poso, mengko jeding karo masjid diresiki. Somben aja dibaleni meh. Weh, coba prias-prias ae. Meri kok piye? Nggih, Kang. Wes saiki imam dah mangkat. Nggih, Kang. Kamu ngerti astagfirullahaladzim. Ya ning ya mesti enek. Wong bertraweh bertraweh. Ya ngajak jamae. Jamae poso. Yo Mas. Mas Bro. Assalamualaikum. Akan timbangane waktu weteng.